yen wis tanggap apa karepku. Manem cira cinem raji. Oh, anu adikku Firman kuwi ya dalan. Ya nusul. Kuwi ya uga iso sok mayang rene. Pokoke ya diratani. Ya Firman, ya ganden, ape ngrasakne. Ngrasakne. Ngrasakne mayang rene maksude. Iwo barang iso ya mayang rene. Jaluk Mbah Wo, pokoke jeng men dikilir, Mbah. Mboten kudu kula, maksude nek kula nggih prayogi ning iki dukulan-dukulan dalang akeh. Mas cekrek iki sampeyan iso mayang. Oh iya. Mok jiji. Osel. Wis ala mangan wis, kok pecel wis. Ora disisani lho Buwa. Moji. Ana randa mangan arep omahku. Yen aku dheweke doya-doya. Saya yen ngerti aku nang. Ayo rene lho. Jadi mangan bapak. Supaya dikasih kira-kira umur seket pitu. Wis padha kaya Yuswati itu. Apa karepe aku ra ngerti. Saben sore aku dikirimi roti. Suwe-suwe atiku saya mudah. Kudu-kudu aja sing arep ibu. Abdullah ibu perso karepe. Saben salah ratine dipeleke. Atiku ayam koyo akate. Yen tak pikir aku kudu nyukir. Selamat pagi, Jas. Selamat pagi Mas Petro, Mas Bakon. Sepat. Selamat pagi. Piye iki Kalih kok sinten? pengen sepuh iki sing nenggani. Nggih. Oh, nyatane warga masyarakat iki berbudaya tenan lho. Ini sepuh sing kathah Nggih. nenggani. Kula nggih salut kalih piantun mriki kok. Solid. Solid. Nggih, salut. Oh, salut. Kok kleru lho Mas, aku muni solid Salut. kok kleru sijine lho. Heeh. Kleru siji lho ngelak ya lucu. Sisilmu sijem mergo sikem sikon. Ya dikombako. Nggih nik anu ndang tawa ngadep apa? Ayo kok ngadeg kok. Kanca-kancamu ya kangen. Kangen. Oh, sok tanggal 1 November dadi manten. Engko sing nyondro aku. Pamane iki percontohan bendek iki ya kuwi mau sok nek dadi manten ben ora kaget. Ayo ngadeg kok. Ben ra kacok sok ben iki. Ngadeg kok. Wis sampeyan kene dicongor Mas Agung iki ben gak kaget. Ndang kok. Ndang. Iya yo ndang to, ndang. Kowe kuwi lho ndang to. Kowe kuwi lho ndang. Kowe tak uyohi lho ora ndang-ndang. Ndang ngadeg. Iya yo ndang to. Ngadeg kok sik. Ngadeg kok. Ndang ngadeg kok sik. Sandrane ndang apa? Sandrane temanten kakung lan temanten putri miyosine moko lenggah dampar dentok kinalepe sesotya pindha cantaka ingkang ngunyeng ngawang-ngawang. Nah, ya. Sok iki latihan langsung dadi nganten tanggal 1 November. Aku mau kono berarti ya. Ariwas kang wis piniji dina kang wis tumeka. Malah sik kaya malah metune ndruwo lho kelompok iki kok. Temanten kakung